tebu digiles dadi kula bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni nek wis tuwek ndang dipaten. Lek kepengen sogeh, kepengen rezekine akeh, yo ikhtiar nyambut gawe sing temenanan, dibarengin donga karo tawakal. Aja mek donga tok ora gelem nyambut gawe. Pengen sogeh nang masjid, sila mek nyekeli tasbih diumetno wer wer wer. Wiridan Sulawesi, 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 wer. Pegelen Sulawesi ganti Sumiyati, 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 wer. Katok diganti neh Sriyati, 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 wer. Ah gitu terus rezeki gludak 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 duit tekan dukur ora iso ngono terus ginyo wong lanang-lanang mulai tok omah disengap bojomu apa sarapan nyiduk sego disentak ora usah mangan sego menure mejet kan dimplok wong pinter kok elek sempurna eleke wong pinter kok nakal sempurna aku tekok dijawab sing ngentekke duwite negara jatahe rakyat niku wong goblok napa wong pinter? Pinter. Wong pinter. Sing goblok ya pengen tapi ora ngerti carane. Ayo sing uripe bingungke wong akeh niku wong goblok napa wong pinter? Pinter. Wong pinter. Wong goblok ora iso bingungke wong akeh. Soale wis bingung karo dhewe. Wes angel, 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 angel temen tuturamu, angel temen tuturamu. Rata-rata tahu jalan menuju hati wanita. Iya. Kalau wanita itu rata-rata tidak tahu jalan menuju akal pria. Iya. Iya benar. Iya. Benar-benar. Artinya apa? Ada. Secara personal, pria itu lebih bisa melakukan pendekatan daripada wanita. Mm-hmm. Dan contoh. Kecenderungan wanita kan biasanya pengen dianggap selalu benar. Nah sekarang ada meme ini yang bisa menunjukkan kepada kita semua. Katanya cewek itu sama dengan selalu benar. Iya. Bos juga begitu, sama dengan selalu benar. Kalau bos lu cewek, kelar hidup lu.